Anakku nduk limbuk Mas Bagong Darmono. Dalem yung wenten dawuh napa yung? Karo pake. Apa? Aku pake sapa? Pak Kisno. Wis. Piye Pak Tengkleng? Jan ora kaya bengi iki ya. Mbok limbuk karo pake. Nggih. Lah suasanane jan ketok regeng ya lagi iki lho sejarah antarane Solo dan Jogja menjadi satu dalang-dalang. Tepuk tangan. Joglo. Nggih. Joglo. Pimpinane Joglo Utara. Urunan totale 250. Ya. Kuwi Utara. Iki mujudake srana silaturahmi dalang Solo kelawan dalang Jogja ya yung. Amin. Awake dhewe pelaku seni jamane wis beda mergo jaman ki janma jamno ki wong peradabane wis saya mundhak saya maju. Awake dhewe duwe tugas ngemban yaiku njaga persatuan kesatuan lan kemanunggalaning kabeh warga. Mergo sing kinaya ngapa iki mujudake kanggo tolak ukur tumrap bangsane dhewe. Lan ngetokake yang jenenge persatuan ki pancen ampuh tenan. Wah, hebat mo. Ya toh? Ya. Mula Nadianto neng di papan panggonan iki saiki utamane donya ki lagi tidak baik-baik saja. Ning tumraping negarane dhewe dalang punya tanggung jawab moral sing ora enteng yaiku tetep mempererat silaturahmi dituladani yang awake dhewe iki. Ya, nggih. Mula tajuk utawa temane bengi iki serawung sambung. Sambung-sambung. Serawung ki seduluran silaturahmi, sambung ki sinambung, aja nganti pedhot lan kita harus berani memutus rumor bahwasanya dalang kuwi identik dengan ora rukun, kuwi dihapus total wiwit saka bengi iki. Fa insyaallah selamanya dalang tetap manunggal. Tepuk tangan untuk para dalang. Rukun. Nggih. Kuwi Jenenge salam budaya ya kaya ngene iki ya. ya. Wis poso-poso, dasare dalange apa ya sing ora poso ya? Yo ngene ya Yung, yen perkara poso kuwi keyakinane dhewe-dhewe. Mergo wong Jawa lan tumraping aliran agama kuwi mor misah Nadianto amor ning pisah. Dadi monggo sing poso ya alhamdulillah, sing ora poso mesti ana laku dhewe sing ditindakake ya. Betul. Nah, wah, jan hebat tenan. Iki dalange 30, Solo 15, Jogja 15. Ya. Lan iki kudu dieling kabeh mau ana wancine, ana watesane ya Yung. Heeh. Iki mau panitia wis ngendikan pokoke punjul jame kena denda, kurang jame ya kena denda. Ya. Kuwi. Sing abot niki. Ya. Lan Nek ketara ki nek denda rada rada akeh bocah kae. nggih, aku tenan seneng banget Yung. Ya. Lan uga atur penuwun kunjuk Gusti Yudha ingkang sampun kepareng ngaludhangaken penggalih menehi wanci papan panggonan sak daharane komplit kanggo awake dhewe sak kanca ya Yung. Kuwi mau ya go 250. 250 wis sak wedange, sak bakmine, sak sego gorenge, sak papane, sak sound sisteme. Duit sing diklumpukke kuwi mung minangka kanggo srana tandha srawung lho Yung. Ya, aja dikertawaji masalah jumlah lan wilangane. Ya ta? Iku srawung antarane Jogja dan Solo. Nggih. Mula ayo iki awake dhewe iso manunggalake tekad, krekat lan semangate rukun